Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ingkang kula hormati sesepuh bini sepuh Bapak Ibu jamaah ingkang mugi-mugi tansah diperhormati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah saderengipun sumangga kita sami tansah munjukaken rasa syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Pilih ing dalu punika kita taksih pinaringan rahmat saha hidayahipun pikantuk taufik lan kemudahan sehingga kita sami saged nglajengaken malih pengaosan rutin malam Kamis ing menika pekan pertama kita ngaos sesarengan kitab hadis Arba'in An-Nawawiyah. Kita berharap mugi-mugi kanthi kita perhatian kalian hadisipun Kanjeng Nabi, mugi-mugi mangke wonten hari kiamat mangke pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alhamdulillah. Jamaah rahimakumullah, kalau ini sampun kita jelasaken babagan Islam lan iman. Islam lan iman. Sampun kita mangertosi bilih Islam lan iman menika nikmat ingkang paling ageng. Terus nikmat terbesar ingkang sampun dipun paringaken dening Allah dumateng kita sami inggih menika nikmat Islam lan iman. Alhamdulillah Allah sampun dadosaken kita sami dados tiyang muslim, tiyang Islam lan tiyang ingkang beriman. Menika nikmat ingkang mahal sanget. Menawi kita mangertosi benda yang mahal, sesuatu yang mahal, biasanipun apa Pak? Mesti kita jagi. Leres mboten? Bapak Ibu nggadahi HP sing reginipun pinten? Pinten Pak? HP jenengan reginipun pinten? 1000. Masya Allah. Reganipun 1000 apa 2000? Niku mesti napa? Ingkang jagi ngatos-ngatos saestu. Nggih. Ketinggalan teng pundi pun bingung. Sing ndekek nang pundi nggih. Niku menawi kita merasa nggih sesuatu yang mahal menika mesti kita berusaha jagi kanthi saestu. Enten menawi HP jadul Pak. Bu, HP jadul menawi ketinggalan dados pikiran mboten? Apa HP jadul iki njaluk ganti ngoten nggih. Sehingga Bapak Ibu kedah kita tanamaken wonten manah pilih nikmat Islam, nikmat iman niku nikmat ingkang mahal sanget.
Nikmat hidayah adalah nikmat yang sangat mahal, yang harus kita jaga. Amargi Bapak Ibu ingkang dihormati Allah, nikmat hidayah yang sangat mahal, kalau tidak dijaga akan cepat hilangnya. Sehingga kita sami kedah pandai-pandai dalam merawat hidayah. Salah satu galipun usaha jagi nikmat Islam lan iman, jagi nikmat hidayah, salah satu galipun caranipun inggih menika berusaha istiqomah anggenipun tholabul ilmi. Istiqomah anggenipun ngrawi pengaosan. Menawi kita semangat nyinaoni agami Islam, insyaallah menika jalan istiqomah di atas Islam dan iman. Pamila Bapak Ibu ingkang dihormati Allah, nggih, jagi iman, jagi semangat, nggih kados dene kados ing dalu punika kita berusaha istiqomah anggenipun ngrawi pengaosan. Kalau ini sampun kita jelasaken babakan iman nggih. Iman kepada Allah, lajeng iman kepada malaikat, rukun iman ketiga, iman kepada kitab-kitab Allah, kaping sekawan, iman kepada rasul-rasul Allah, lan iman kepada hari akhir, lan terakhir iman kepada takdir. Kita lajengaken babakan ihsan. Islam, iman, ihsan. Qala fa akhbirni anil ihsan. Orang tersebut yang sebenarnya adalah malaikat Jibril bertanya kepada Nabi SAW, beritahukan kepadaku tentang ihsan. Apa itu ihsan? Qala an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Ihsan adalah engkau beribadah kepada Allah seakan-akan, seolah-olah engkau melihatnya. Beribadah dumateng Allah seolah-olah engkau melihatnya. Saged mboten Bapak Ibu? Kita menawi salat, ibadah, nyembah dumateng Allah, saged mboten? Seolah-olah melihat Allah. Apakah Allah bisa dilihat di dunia ini? Terus saged nggih? Mangke wonten surganipun Allah. Nikmat surga ingkang paling inggil, ingkang paling ageng inggih menika melihat wajah Allah. Lajeng napa maksudipun engkau beribadah kepada Allah seolah-olah engkau melihatnya? Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Jika engkau tidak melihatnya, sesungguhnya Allah melihatmu. Jika engkau tidak bisa melihatnya, sesungguhnya Allah melihatmu. Napa Bapak Ibu maksudipun? Insyaallah mangke badhe kita jelasaken napa sejatosipun makna ihsan menika. Kita lajengaken hadisipun rumiyin, mungkin kita pendet faedahipun. Qala fakhbirni 'anis sa'ah. Jibril kembali bertanya,
kabarkan tentangku tentang hari kiamat. Kabarkan kepadaku tentang hari kiamat. Sehingga apa Pak? Pertanyaanipun sasampunipun Islam iman ihsan terus tentang hari kiamat. Qala mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il. Tidaklah yang ditanya lebih tahu dari yang bertanya. Ingkang dipun tangleti menika napa? Tidaklah lebih tahu dari yang bertanya. Nedahaken bilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mboten mangertosi kapan pasnya terjadinya hari kiamat. Istilahipun lha kok nggih jaman sapunika Pak kathah ingkang ngaku-ngaku nggih peramal ingkang ngendika akan terjadi hari kiamat tahun 2012 padahal wis lewat. Enten malih 2020 nggih Pak nggih. Terus nggih 2000 pinten malih nggih? 2021 2022. Biasanya pun kan dipilih ingkang angka cantik nggih Pak nggih. Riyen kan tahun 1999 nggih, bulan 9. Lajeng apa Pak? Jam 9 menit 9 detik 9 nggih, mboten napa. Bahkan yang meramalkan terjadinya hari kiamat itu sendiri nggak tahu kapan dirinya akan mati. Menika nedahaken pilih tiyang ingkang ngaku-ngaku saged mangertosi kapan terjadinya hari kiamat, maka kita katakan dusta, berbohong, goroh, ngapusi. Qala fa akhbirni an amaratiha. Lajeng tanglet malih Pak hari kiamat. Kanjeng Nabi jawab boten mangertosi. Lajeng apa? Kabarkan kepadaku tentang tanda-tandanya. Qala antalidal amatu rabbataha. Di antara tanda-tanda hari kiamat adalah seorang budak wanita melahirkan tuannya. Seorang budak wanita kok bisa melahirkan tuannya? Napa maknanipun? Mangke kita pendet faedahipun. Wa antaral kufatal uratal alata ri'a asya'i yatatawaluna fil bunyan. Tanda yang kedua. Kalau tanda pertama tadi seorang budak wanita melahirkan apa Pak? Tuannya. Tanda nomor kali engkau melihat orang-orang yang tidak beralas kaki, boten ngagem sendal, boten ngagem sepatu, alias nyeker. Tidak berbaju, tidak beralas kaki, tidak pakai baju, al-alata al-urata artinya tidak pakai baju. Al-alata menikah miskin. Ri'a asya'i dan pengembala kambing. Engkau melihat orang yang tidak beralas kaki, tidak pakai baju, miskin, pengembala kambing, yatatawaluna fil bunyan, berlomba-lomba dalam meninggikan bangunan. Niku tondo nomor kali.
Napa maksudipun mangke kita syarah. Summan talaqa falabistu maliya. Kemudian orang tadi pergi, aku tetap tinggal beberapa lama, diam beberapa saat. Summa qala, lajeng Kanjeng Nabi tanglet, ya Umar, atadri manis sa'il? Wahai Umar, tahu enggak siapa tadi yang bertanya? Qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Saya menjawab, Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Qala, Nabi menjelaskan, fa innahu Jibril, orang tadi adalah Jibril. Dari yang pertama bertanya tentang Islam, iman, ihsan, hari kiamat, tanda-tanda hari kiamat. Yang bertanya tadi adalah Jibril. Kenapa Jibril bertanya? Atakum yu'allimukum dinakum. Bertanya dalam rangka mengajari kalian agama kalian. Hadis riwayat apa? Muslim. Napa faedahipun Bapak Ibu saking hadis ingkang menika potongan terakhir nggih, babagan ihsan lan hari kiamat menika ingkang saged kita pendet pilih ihsan nggih, ihsan kepada Allah. Maksudipun para ulama menjelaskan ihsan artosipun beribadah ikhlas karena Allah. Ikhlas karena Allah, mengikuti tuntunan Rasulullah. Sehingga tiyang ingkang ibadahipun ikhlas lajeng mutaba'ah, mengikuti tuntunanipun Kanjeng Nabi, anggenipun salat, siam, zakat lan ibadah-ibadah sanesipun menika saged dipun wastani pilih tiyang kalau sampun berbuat ihsan. Semanten ugi ihsan kepada makhluk menika nggih berbuat baik. Napa ingkang kita gadahi, kita berbuat baik dumateng sesami niku nggih ihsan. Ananging ihsan secara khusus dalam hadis ini nggih, engkau beribadah seakan-akan engkau melihatnya. Maksudipun para ulama menjelaskan pilih ibadah menika kedah dipun landasi perasaan tresno, cinta. Amargi tresno, cinta menika ingkang mendorong seseorang menika purun ngibadah. Tiyang niku salat kok purun salat amargi tresno dumateng Allah, cinta Allah, cinta ibadah. Iku makna anta budallaha ka'annaka tarahu. Syekh Utsaimin jelaskan maksudnya ini adalah derajat tolab. Derajat tolab menika kita beribadah kepada Allah seakan-akan melihatnya. Jika kamu tidak melihatnya, maka Allah melihatmu. Niki derajat harap. Maksudipun pilih ibadah menika nggih kedah wonten perasaan takut akan siksa Allah. Terus napa Pak, Bu? Ibadah niku kedah wonten perasaan harap lan perasaan takut utawi ajri. Ibadah menika kedah dipun landasi raos harap, berharap ridha Allah, berharap pahala Allah, berharap ganjaran, berharap lebu swarga. Semanten ugi kita ngibadah niku nggih enten perasaan ajrihipun.
kita ngibadah amargi ajrih dumateng Allah nggih, ajrih menawi mangke dipun lebetaken teng neraka naudzubillah. Sehingga ibadah harus dilandasi kesimpulanipun 3 perkawis: cinta, harap, dan takut. Cinta, harap, dan takut niku ibadah ingkang sempurna, utawi ingkang dipunwastani rukun ibadah. Sehingga Bapak Ibu nggih, sumangga kita sami tentunipun anggenipun salat nggih berusaha ikhlas, berusaha khusyuk. Kita berusaha nalikanipun salat menika kita tanamaken wonten manah bilih kita sedang menghadap Allah, berdiri di hadapan Allah. Bahkan Kanjeng Nabi maringi nasihat, idza qumta fi sholati fasholli sholata muwaddi. Apabila kamu berdiri salat, maka rasakanlah seolah-olah ini adalah sholat terakhir, sholat perpisahan. Jika engkau berdiri sholat, rasakanlah bisa jadi ini sholat terakhir yang nanti nggak bisa sholat lagi. Niku insya Allah Pak, sholatipun saged khusyuk, bahkan saged nangis. Kados dene tiyang ingkang badhe dipun eksekusi nggih. Mengke ajeng ditembak napa ajeng dipancung nggih, dipenggal lehernya, ajeng napa dihukum ihad nggih. Akhiripun napa biasanipun nggih salat, merasa salat terakhir, akhiripun nggih berusaha khusyuk, nangis nggih. Tapi bapak-bapak, ibu-ibu tiyang ingkang badhe operasi berat, akhiripun salat rumiyin, salatipun biasanipun khusyuk. Mungkin khawatir menawi operasinipun gagal nggih Pak nggih. Bisa jadi salat terakhir. Niku nedahaken bilih tiyang ingkang gesang niku napa? Ampun panjang angan-angan. Panjang angan-angan niku merasa nggih yuswanipun umuripun tesih dangu, tesih 10 tahun malih. Merasa nggih yuswanipun tesih 2 tahun malih. Merasa yuswanipun tesih 3 tahun malih. Padahal bisa jadi umurnya tinggal sehari. Amargi panjang angan-angan niku ingkang ndadosaken tiyang niku malas beribadah. Benten menawi tiyang niku merasa ya Allah bisa jadi umurku tinggal sebentar lagi, biasanipun semangat. Sehingga mengingat kematian niku saged ndadosaken tiyang niku semangat ibadah. Senadyan kita sami nggih tansah nyuwun dumateng Allah mugi-mugi dipun paringi yuswa ingkang panjang, ingkang barokah. Ngendikanipun Kanjeng Nabi, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Sebaik-baik manusia adalah yang panjang umurnya dan baik amalnya. Niku ingkang tiyang ingkang saleh niku umuripun yuswanipun semakin bertambah, ganjaranipun nggih tambah kathah. Benten nek menawi mboten saleh, tambah umur malah nambah napa Pak? Nambah dosa. Daripada nambah dosa mending napa Pak? mending tobat nggih. Mending mati nggih. Lah siksanipun mengki kan langkung abot nek nambah dosa ngoten. Fasholli sholata muwaddi. Lajeng babakan kiamat as-saah.
dipun wastani saah nggih menika waktu berbangkit nggih, keluarnya manusia dari kuburnya menghadap Allah Subhanahu wa taala. Waktu berakhirnya dunia terus mungkin dipun bangkitaken. Kados ini Allah taala paring pangandikan, ya ayuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas saati syai'un 'azim. Wahai manusia, bertakwalah kepada Rabbmu, sesungguhnya keguncangan hari kiamat itu adalah kejadian yang sangat besar, sangat dahsyat. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah, nggih. Sehingga kedah kita persiapaken nggih bekal kanthi saestu mugi-mugi kita sami menika saged bahagia dunia akhiratipun. Sehingga kesimpulanipun salah satunggalipun faedah saking hadis menika, pilih ilmu tentang hari kiamat. Kapan pastinya hari kiamat? Hanya Allah yang mengetahuinya. Nabi saja tidak lebih tahu dari malaikat Jibril. Malaikat Jibril juga tidak tahu. Bahkan Syekh Utsaimin menegaskan wajib bagi kita mendustakan orang yang menyatakan umur dunia sekian tahun, umur dunia sekian tahun. Karena kalau membenarkannya, percaya dengan ramalan, berarti dia kafir. Lajeng faedah saking hadis menika, malaikat Jibril bertanya tentang tanda-tanda hari kiamat. Dados Bapak Ibu enten tanda-tanda dekatnya hari kiamat. Bisa jadi menika tanda-tandanipun pun kathah. Allah Ta'ala berfirman dalam surat Muhammad ayat 18, fahal yanduruna illa sa'ata an ta'tiyahum bautah. Maka tidaklah yang mereka tunggu-tunggu melainkan hari kiamat yang kedatangannya kepada mereka secara tiba-tiba. Faqad jaa asyratuha, karena sesungguhnya telah datang tanda-tandanya. Napa Pak tanda-tandanipun? Fa anna lahum idza ja'at dzikrahum, maka apa faedahnya bagi mereka, kesadaran mereka itu apabila hari kiamat telah datang. Tanda-tandanipun hari kiamat pun cerak niku napa kemawon. Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin jelasaken bilih tanda-tanda hari kiamat niku dipun bagi dados 3. Ingkang sepindha, tanda yang sudah berlalu dan berakhir. Pun boten wonten malih. Nomor kali tanda yang akan terus berulang. Niku tanda wusta ingkang terus berulang. Lan nomor 3, tanda yang kubro, yang menunjukkan semakin dekatnya hari kiamat. Niku tanda-tanda besar hari kiamat. Nah, wonten hadis menika dipun jelasaken seorang budak melahirkan majikannya, melahirkan tuannya. Itu diantara tanda-tanda hari kiamat. Kok saged Pak? Majikan, tuan,
ingkang nglairke napa budak. Seorang budak melahirkan majikannya atau tuannya. Para ulama menjelaskan pilih di antara maksudnya adalah semakin banyaknya perbudakan di akhir zaman. Napa Pak Bu kathahipun perbudakan di akhir zaman? Sehingga ada anak perempuan yang dilahirkan dari seorang budak. Enten apa? Anak perempuan dilahirkan seorang budak. Dan anak perempuan tersebut merdeka, sedangkan budak wanita yang tadi ibunya tetap jadi budak. Terus anak perempuanipun menika merdeka, ibu-ibu untuk napa? Tasih budak, sehingga ibaratipun napa? Seorang budak melahirkan tuannya, majikannya. Iku diantara makna saking hadis menika banyaknya perbudakan di akhir zaman. Mengki otomatis Bapak Ibu nggih menawi akhir zaman niku kathah peperangan. Mengki ingkang kalah perang biasanya pun apa? Ditawan, terus dijadikan budak, kan ngaten. Mengki akhir zaman apa perangipun nggih? Napa perang dunia ketiga? Wallahu a'lam. Kathah peperangan ingkang kalah otomatis dibunuh napa ditawan terus dijadikan budak. Lajeng makna nomor kali antalidal amatu rabbataha, seorang budak melahirkan tuannya. Kok ada budak melahirkan tuannya? Maksudipun apa? Di antara maknanya adalah semakin banyaknya anak yang durhaka di akhir zaman. Ada anak perempuan yang bertingkah laku seperti majikan, alias apa Bapak Ibu, kathah anak durhaka ingkang memperlakukan ibu-ipun kados dene pembantu. Budak melahirkan apa? Tuannya. Terus ibu-ipun apa? Setelahipun apa? Durhaka nggih diperlakukan sebagai budak, diperlakukan sebagai pembantu. Ibu-ibu disuruh-suruh, Bu, kepel, Bu, umbah-umbah, Bu, isa-isa. Apa yang tempat ngeten Pak? Dados sawon disuruh-suruh ingkang istilahipun dipun perlakukan dados pembantu. Bahkan enten napa Pak? Enten ingkang nggih nyuwun sewu paribasanipun nggih. Enten bapak ibu ingkang sampun sepuh lajeng napa dipun titipi putunipun nggih. Lajeng ditinggal merantau tebih nggih. Niku sejatosipun mboten dados punapa menawi napa nggih dipun perhatosaken pendidikanipun. Nggih napa kadang dipun kirimi. Nek terkadang nek menipun merantau nggih, lajeng bapakipun ingkang sampun ngrawat putranipun akhiripun kirang perhatian. Jarang mantuk, jarang ngirimi. Iku nggih dados kathah ingkang durhaka kepada orang tua. Enten Pak Bu, nek kita ningali berita menika nggih, enten ingkang nyuwun sepeda motor. Lajeng mboten dipun tumbasaken. Akhiripun apa? Ditusuk. Digergaji lehernya. Nauzubillahi min dzalik. Enten ibu-ibu ingkang nembe salat apa nembe ngaji, anakipun mabuk-mabukan nyuwun arta mboten dipun paring, akhiripun
ditendang. Kathah ingkang durhaka dumateng tiyang sepah kekali. Lajeng tanda nomor kali, orang yang tidak pakai sendal, tidak beralas kaki, tidak pakai baju, miskin, penggembala kambing, berlomba-lomba mendirikan bangunan. Para ulama menjelaskan pilih maknanipun banyak orang miskin yang menjadi kaya. Masya Allah, ini kaya mendadak apa ini? Itu gusuran. Masya Allah. Gusuran apa nih? Jalan tol apa waduk? Gusuran apa ini? Banyak orang miskin yang menjadi kaya dan berlomba-lomba meninggikan, memperbagus bangunan. Kados enten daerah pundi ya Pak? Enten ingkang gusuran niku nggih, ingkang kenging gusuran niku langsung pikantuk pinten miliar. Lajeng napa satu kampung niku kompak tumbas mobil enten nggih. Daerah pundi niku Pak? Tuban nggih Bu nggih. Akhiripun apa? Akhiripun nggih dereng saged nyopir, akhiripun nggih kathah ingkang lecet-lecet, ingkang rusak nggih. Niku diantara tanda-tanda hari kiamat. Lan sejatosipun Bapak Ibu ingkang dipunrahmati Allah, tanda-tanda hari kiamat mau kan terbagi menjadi 3 nih. Ingkang sepindah napa? Tanda-tanda yang telah berlalu dan telah selesai. Di antara tanda-tanda hari kiamat adalah diutusnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan Kanjeng Nabi sampun menjelaskan jarak antara aku diutus dengan datangnya hari kiamat bagaikan 2 jari ini, jari telunjuk dan jari tengah. Jarak antara aku diutus dengan hari kiamat bagaikan 2 jari ini. Dekat betul Pak? Dekat. Jari tengah dan jari telunjuk. Hadis sahih riwayat Bukhari Muslim. Semanten ugi tanda-tanda yang sudah lewat niku enten peperangan 2 golongan besar. Peperangan kubu Ali bin Abi Thalib dan kubunya Muawiyah bin Abi Sufyan. Semanten ugi ingkang sampun berlalu di antara tanda-tanda hari kiamat terbunuhnya Amirul Mukminin Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Bahkan di antara tanda-tanda hari kiamat terjadi pada masa Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Di masa Khalifah Umar bin Abdul Aziz menika berlimpahnya harta sehingga pemilik harta sangat ingin kalau ada yang menerima sedekahnya. Saking makmuripun Pak, di zamanipun Umar bin Abdul Aziz saking makmuripun tiang ajeng sedekah niku bingung sinten ingkang badhe nampi napa sedekahipun. Niku Masya Allah. Zamanipun Umar bin Abdul Aziz. Lan nomor kali niku kan tanda-tanda ingkang terus berulang dan semakin banyak. Di antara tanda-tanda hari kiamat munculnya dajjal-dajjal kecil. Napa niku? Dajjal-dajjal kecil. Dajjal-dajjal kecil inggih menika ingkang mengaku sebagai nabi. Niku tanda-tanda hari kiamat. Ingkang niku ingkang napa ingkang terus terjadi dan berulang. Kados napa mengaku ada yang mengaku sebagai nabi. Kasratu zilzal,
banyaknya gempa niku nggih tanda-tanda hari kiamat. Berlomba-lomba meninggikan bangunan. Lajeng napa Bapak Ibu, waktu berjalan semakin cepat. Kita saged ngraosaken nggih kaya cepet men nggih. Ngantos-ngantos pun rebu malih. Mengke pun rebu malih nggih. Pun pengaosan malih alhamdulillah. Terasa waktu niku berjalan cepat sangat. Bahkan apa? Di antara tanda-tanda hari kiamat itu apa, Pak? Berlomba-lomba memperindah masjid, menghiasi masjid. Ning jamaahipun apa? Sepi nggih. Sakniki berlomba-lomba api-apian masjid, ning jamaahipun sepi, mboten enten jamaahipun. Sing adzan niku nggih sing qomat nggih sing ngimami. Artinya kathah nggih. Kathah nggih Pak nggih sing adzan nggih niku sing apa? Sing qomat sing ngimami. Nek makmume ya. Makmume ini pun sinten? Niku biasane pun duhur apa asar to Pak nggih. Yang sepi-sepi ngoten nggih. Nek subuh napa? Nek subuh kathah nggih. Masyaallah. Bahkan ternyata di antara tanda-tanda hari kiamat, banyak manusia yang semakin rakus dengan dunia, semakin jauh dari Allah. Enten malih seorang muslim hanya memberi salam kepada yang dikenal. Itu hadis riwayat Ahmad. Tersebar luasnya perdagangan, banyak yang memutus silaturahmi, bersaksi palsu, dan tersebarnya pena. Saat ini kan masya Allah tulisan itu nih di mana-mana di internet kata. Di antara tanda-tanda hari kiamat diangkatnya ilmu, Pak. Diangkatnya ilmu ini kan diwafatkannya para ulama, sehingga tersebarnya kebodohan, wa kasratul qatl, banyaknya pembunuhan. Kita menawi mirsani televisi nggih, kathah nggih pembunuhan nggih. Hampir setiap hari kathah. Niku tanda-tanda ingkang wusta, tanda-tanda menengah ingkang terus napa terus berlalu dan semakin banyak. Semanten ugi napa Pak Bu? Tersebarnya perzinahan, banyak lokalisasi, minum khamr. Bahkan ini Bapak Ibu, sedikitnya laki-laki dan banyaknya perempuan niku nggih di antara tanda-tanda hari kiamat. Nah sakniki pinten Bu perbandingan laki-laki dan perempuan? Tesih kathah pundi? Nek pun perempuan berarti napa pun tanda-tanda nggih. Niku hadis Bukhari Muslim nih. Hadis apa? Bukhari Muslim ingkang jelasaken perbandingan untuk 50 orang wanita yang mengurusnya hanya satu laki-laki. 1 banding pinten? 50. Hadis sahih riwayat Bukhari Muslim. Semanten ugi amanah semakin disia-siakan, orang bodoh dijadikan pemimpin. Lantas napa kathah sangat tanda-tanda ingkang terus berulang. Niku kan tanda ingkang jenis nomor kalih nggih. Tanda ingkang terus berulang. Lan nomor 3, tanda-tanda besar yang menunjukkan semakin dekatnya hari kiamat. Bapak Ibu insyaallah pemangatosi tanda-tanda besar dekatnya hari kiamat. Napa Pak Bu? Contonipun
munculnya Imam Mahdi. Pun muncul dari ini. Munculnya Imam Mahdi, terus mungkin apa? Munculnya Dajjal. Dajjal niku pendek, rambutipun keriting, picek sebelah, lajeng napa kakinya bengkong atau nih hados nika. Nggih. Lan Dajjal menika napa fitnah terbesar. Nggih. Dajjal niku saged numbuhkan tanaman, saged menurunkan hujan, sehingga Dajjal banyak pengikutnya. Dajjal menika saged berjalan dengan sangat cepat. Semanten ugi mangke turunnya Nabi, turunnya Isa alaihi salam, mungkin turun di Menara Putih di Damaskus. Dados Isa alaihi salam, Nabi Isa menika dereng wafat. Karena orang-orang Yahudi atau orang-orang Nasrani kan menika napa? Mengira Nabi Isa disalib nggih. Padahal Allah angkat ke langit dan nanti akan turun di akhir zaman. Mungkin Nabi Musa kalian Imam Mahdi ingkang memerangi Dajjal, ingkang membunuh Dajjal. Semanten ugi Bapak Ibu mangke badhe medal Ya'juj Ma'juj. Keluarnya apa? Ya'juj Ma'juj. Ma'juj niku kan sakpunika terus dikurung nggih. Dikurung dalam sebuah benteng yang dibangun oleh Zulkarnain. Dan Ya'juj Ma'juj mereka terus melubangi terus, sampai akhirnya nanti bisa keluar dari kurunganipun istilahipun dan berbuat kerusakan di muka bumi. Ya'juj Ma'juj Pak Bu menawi minum air niku Bengawan Solo saged napa? Saged sat nggih. Dengan berbuat kerusakan di muka bumi. Terus menika sejatosipun menten pembahasan khusus ya tentang Dajjal, Imam Mahdi, Nabi Isa, Ya'juj Ma'juj. Menika menawi kita bahas tanda-tanda besar hari kiamat. Bahkan mungkin enten daratan yang tenggelam ke dalam bumi, keluarnya dukhon, kabut, keluarnya dabah binatang melata, lan mengke akhiripun apa matahari terbit dari arah barat. Lajeng keluarnya api dari pelosok kota Aden. Aden itu di kota Yaman. Kota di Yaman. Keluarnya api yang menggiring manusia ke mahsyar. Yang menika tentunipun wonten pembahasanipun kiambak ngengi tanda-tanda besar hari kiamat. Ingkang ngetinipun saged kita pendet saking hadis riwayat Muslim menika hadis arba'in, pilih di antara tanda-tanda hari kiamat menika seorang budak melahirkan tuannya. Ingkang maknanipun mengakhir zaman menika Pak, mangke kathah perbudakan. Lan kita mangertosi pilih napa? Kathah perbudakan menika amargi kathah peperangan. Kathah peperangan. Bahkan dipun sebataken wonten hadis mungkin enten sungai sebuah sungai ingkang mengeluarkan gunung emas.
Lajeng mungkin apa Pak? Berperang. Paribasanipun 1000 yang berperang, yang selamat cuma 1. Nggih. Semanten ugi maknanipun budak melahirkan tuannya adalah banyaknya durhaka. Banyak anak yang durhaka kepada orang tua. Lajeng faedah ingkang salajengipun saking hadis menika bilih malaikat niku saged berjalan lan saged menyerupai bentuk manusia. Kados ini napa malaikat Jibril wau nggih. Fa innahu Jibril atakum yu'allimukum dinakum. Lan asalipun manungsa menika mboten saged melihat malaikat. Lan faedah salajengipun pilih napa? Pilih Bapak Ibu, ternyata seseorang yang bertanya menika kados dene ingkang maringi ilmu. Amargi bertanya menika ingkang dados sebab napa? Dijawabnya pertanyaan sehingga kathah ingkang pikantuk faedah lan manfaatipun. Bapak Ibu ingkang dipormati Allah Subhanahu wa taala, sehingga kesimpulanipun pengaosan ing dalu punika babakan ihsan lan babakan hari kiamat utawi tanda-tandanipun. Memang derajat ihsan menika derajat ingkang paling inggil. Islam, iman, ihsan. Lan derajat ihsan, derajat ingkang paling inggil menika betahaken apa Pak? Betahaken usaha, betahaken kesungguhan, betahaken ilmu, sehingga kita sami berusaha sak sampunipun pikantuk derajat Islam, iman, mugi-mugi saged ihsan. Iku derajat ingkang paling inggil. Engkau beribadah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika engkau tidak melihatnya, maka Allah melihatmu. Menika pentingipun kita sami jagi kualitas anggenipun ibadah, anggenipun salat, jagi kualitas salat, kekhusyukanipun lan tentunipun usaha ingkang terbaik inggih menika semangat anggenipun nyinaoni agami Islam. Kedah kita tanamaken Bapak Ibu wonten manah bilih tesih kathah sanget ingkang dereng kita mangertosi babagan ajaran agami Islam menika. Kita taksih sanget betahaken ilmu. Bahkan kebetahan ilmu menika ngluwihi nggih melebihi kebetahan kita kalian makanan lan minuman. Sehingga harapanipun mugi-mugi kita tansah semangat lan dipun paringi istiqomah anggenipun menuntut ilmu sehingga saged jagi keimanan lan saged ningkataken lan nggih penting sangat Bapak Ibu pembahasan hari kiamat, tanda-tandanipun menika penting sangat supados kita sami menika ampun kesupen bilih gesang wonten ngalam donya menika sediluk sanget sebentar sekali nggih ka'annahum yauma yarawnaha lam yalbasu illa asyiyatan aw duhaha. Jadi mereka pada tegaknya hari kiamat, ketika melihat hari kiamat, tidaklah mereka merasa seakan-akan tinggal di dunia hanya waktu sore atau waktu duha.
waktu pagi saja. Harapanipun nggih kanthi mangertosi nggih mempelajari tanda-tandanipun hari kiamat, ngemutaken kita kalian babagan hari kiamat, mugi-mugi kita saged inggih menika semangat anggenipun ibadah lan kita mangertosi nggih Bapak Ibu kathah sanget perkawis ingkang melalaikan ingkang dadosaken tiyang menika lalai boten khusyuk anggenipun ibadah lan kesupen boten inggih menika pados bekalan sangu mangke menawi menghadap Allah Subhanahu wa taala. Makaten Bapak Ibu nggih sehingga alhamdulillah nggih saged selesai menika hadis ingkang nomor kali. Hadis Islam iman lan ihsan. Mugi-mugi bermanfaat lan mugi-mugi saged kita amalaken lan kita nyuwun dumateng Allah mugi-mugi dipun paringi istiqomah lan mugi-mugi kita saged ngamalaken napa ingkang sampun kita pelajari lan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi taufik lan kemudahan anggenipun mempelajari agami Islam, agami ingkang sempurna menika. Nggih, fanaktafi hadzal qadar fa nas'allahu ta'ala al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina fa akhirul kalam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.